Mo. Mo. Up. Enek ta sing iso ngerol ngantek mulus ngene iki. Wah, ya sori. Letter U. Oh, ya sori, ndak ada. Ndak ada, Bosku. Tolong yeah. Piye? Tolong ya, Dok. Ada lawan kah? Sepurane, Bos. Garapane kene apik. Sombong amat, tak boleh sombong begitu. Sing penting lu mampu enggak, Bos? Ndak, bercanda, Bosku. Nice.